pemunculan saking qadha-qadharipun Allah Subhanahu wa taala. Ingsun Allah kuwi kanzan, kanzan niku lengkap sembarang kalir ana lan duwe. Tapi mahfiyat isih ora ana sing ngerti saliyane Allah. Cara wong ngono wis maca ayu tapi urung enek sing delok. Gusti Allah niku qadim tegese pun enten cak dereng enten apa-apa Allah pun enten. Nek diarani qadim lan dengan seluruh kelengkapan sifat lan zatipun. Bila kan ini Gusti Allah dawuh kuntu kanzan makhfiyan. Fa'ahbabtu an u'rafa. Fa'ahbabtu mongko seneng sapa ingsun. An u'rafa yen to dingerteni sapa ingsun. Wis dingerteni niku dikenal sakliyane aku. Lah mongko sakliyane urung enek. Aku pengen dikenal sakliyane aku. Tapi sakliyane aku urung enek. Mulane faqalaqtul khalqa. Faqalaqtu mongko dadekno sapa ingsun al khalqa ing makhluk. Akhire fa'arafuni wa'arafu bi. Aku wis gawe makhluk, akhire makhluk kuwi fa'arafuni. Makhluk kuwi padha kenal aku lan wa'arafu bi. Padha ngerti aku bi mergo tak ngertekno. Mula saka niku kula jenengan iki wujud sakniki niki ana niki mboten krana napa-napa krana ahbabtu. Krana cintane Allah, krana mahabbah Allah pengen damel tiyang sing kenal Allah. Jadi wujud niki mahabbah ikut Allah sehingga kalau panjenengan nek boten disenengi Allah, boten diparing cinta kali Allah nggih, boten diwujudaken. Upama wujud lek boten barengan kali hidayah Allah ya boten saged kenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau sanggo niku sering diemotakan para ulama ada nikmat agung yang tak tertandingi. Ini ku nikmat iman lan Islam. Bagi iman ini ku tegese nopo mengamankan cintane Allah. Islam artinya menerima, menyerahkan diri untuk dikelola oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini luar biasa. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Kados dalu ngeten iki kula njenengan kempal sareng-sareng dalam rangka mengerti ngemot-ngemot jasanipun para leluhur ingkang sampun ngrumini kita. Kangipun Mbah Mangkujati lan sedaya pendherekipun. Niki setunggalipun bukti bilih Allah Subhanahu wa taala niku bener-bener saged apa ngayahi basa Malang apa ya melaksanakan, menyelenggarakan, melakukan apa yang menjadi sifat ketuhanannya. Apa itu? Memadukan dua hal yang berlawanan, dua hal yang berlawanan bisa digabung oleh Allah Subhanahu wa taala. Gini ku urip karo mati. Urip kuwi dudu mati, mati kuwi dudu urip. Tapi sesuai kali dawuhipun Allah, tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi. Gusti Allah saged nggerakaken barang sing urip
tapi oleh muncul songkok barang sing mati suwalie waktu kerjil maita ngetok ni barang sing mati menal kayi saking barang sing murid. Niki namine memadukan, menyatukan sesuatu yang berlawanan. Sing kuwasa ngene iki namung Allah. Nggih sampean nangen-nangen iki, sampean dugi teng mriki niki sing nekake wong mati malah. Nggih. Nggih, Pak. Mbah Kang Bujati wis sedo tapi iso ngundang wong sakmene akeh. Nggih. Sampean disuguhi niki mergo dayane keyakinan, keniatan sing pemicune saking sampun sedo. Suwali ada uang murid abekan senggar senggur, tapi dicelok konsolat subuh rabu dah, tapi mati apa urip? Jadi enek urip tapi ora metu uripe, enek mati tapi malah iso nguripi. Lah niku mulane yuhyi wa yumit, sing iso nguripi namung Allah, sing iso mateni namung Allah. Niku sesuatu lakon dasar sing paling pokok sing kula panjenengan sedaya ngalami, tapi serodo ketriwal ora patek dipikir, ora patek dirasani, malah kadang-kadang boten rumangsa nek kula njenengan kabeh iki nampa lakon sing jenenge urip iki, lakon sing boten sepele. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. La ilaha illallah ora ana pangeran saliyane Allah, wahdahu ngijeni Allah la syarika, ora ana sing barengi, ora ana sing nyekutoni, ora ana sing madani lahu kedudusi Allah. Ora ana sing ngewangi. Jadi Allah dadi pangeran ora sabo ewangi, ora usah dibantu, ora usah di apa ora usah di napa jenenge diintervensi, dikai usul norno. Allah dadi pangeran iku wis dhewean wis kuwasa dadi pangeran. Lahul mulku. Lahul mulku tetep Gusti Allah al mulku ta is kabeh kepemilikan lan kekuasaan. Di sing ngene kabeh iki sing duwe Allah. Di sing enek kabeh iki sing nguasani Gusti Allah. Walahul hamdu. Lan kedue Gusti Allah kabeh barang sing dipuji. Ana barang apik terpuji niku Allah sing duwe. Nah niki sing kula jenengan sok napa bergeser boten krasa. Lek enek kaapian sok diakoni iki kaya kuwi iki omahku iki sawahku. Jadi orang cocok karo tauhide. Sampai mungkin dipelengake teng wiridan iki wau, lahul mulku wa lahul hamdu mergo apa yuhyi wa yumit. Yuhyi Gusti Allah iku sing nguripi, wa yumit lan mateni. Nguripi lan mateni iki penggaweane Allah. Dene awake dhewe iso urip ora ana liya mergo diuripi Gusti Allah. Apa maknane niki ditekanaken kula jenengan iki di kuwi maknane ora tapi di piye kuwi ora munggah tapi diunggahno, ora lebu di lebokno, ora pokoknya ora tapi di. Nah niki sing kula jenengan lali. Dadi awake dhewe kasilnya ora urip sebenernya. Sing bener iki wong diuripno, ora wong urip. Paham nggih? Tapi sing akeh awake dhewe lek muni nggih. Wong urip, lha niku kebablasan. Sing bener diuripno, maknane diwi ora karep. Tapi diparingi karep. Didelehi. Piye didelehi kuwi? Ya wis ora usah lapo-lapo wis dideleki. Lah jenengan kurunangan-angan bab niki masyaallah. Mboten enten sing jenenge gagal, mboten enten sing jenenge susah, mboten enten sing jenenge apa istilahe
halangan, kendala, hambatan. Mergo sedaya niki di maksudnya di ku diurus, diurusi, diparingi, didelehi, dijogo pun komplit. Ya. Mula jenengan dijak Gusti Allah Ta'ala, dipanggil Allah Ta'ala, dituntun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki boten kok di jak tengene lakon sing angel niku boten, tapi sejatine kula jenengan iki diparingi pepanggonan sing gampang. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah iki ngersakno sing gampang-gampang, ora ngersakno sing angel-angel. Nanging menungsane sing sok kemlinting ditata karo Gusti Allah, ora paham tatanane Allah, malah pengen nata urip sing dhewe dhewe ora iso gawe urip. Jadi urip iki ora iso gawe, tapi bangsa wis urip kepengen nata urip, malah tatanane Allah sok ditinggal. Dan iki dadi masalah. Mula ndi-ndi enek masalah, ndi-ndi enek kesulitan, ndi-ndi enek hambatan, iku mesti mukadimae awal mulane mergo menungsane mengo sangka Allah Subhanahu wa taala. Disuguhi ora diombe, malah golek suguhan metu, mesti kangelan. Jadi awake dhewe sakniki niki manggone ning dunya, dunya niki kagungane Allah. Lah wis didelek ning panggonan sing dikuasani Allah. Maka Allah niku Maha Agung, Allah niku sembarang kalir duwe. Dipanggono teng panggonane Allah niku wis mobiah-mabiah, mesti luweh-luweh apa sing sampean butuhne. Niku jenenge fadl. Jadi nek tengene wa ayat kursi ten lahu ma fis samawati wa ma fil ard, kabeh bumi langit sak isine niki sing duwe Gusti Allah. Monggo awake dhewe saiki manggon ning bumine Allah niki pun mboten kurang-kurang. Allah duwe niku ora kok Allah butuh. Allah duwe bumi langit sak isine kabeh, ning Allah ora butuh bumi langit. Melo akhirnya bumi langit niki diparing-paringne sing butuh. Nah, sing butuh niku awake dhewe. Nah, cuma enten sesuatu sing sok mlopo lek ngarani meleset, nggih, meleset utawa bergeser sangka kesimpulan. Jadi Gusti Allah duwe ora butuh, akhirnya Gusti Allah maring-maringne. Terus awake dhewe lek ngukur peparinge Allah niku diukur karo kesenengane manungsa. Manungsa seneng ngene, Allah gawe ngene, akhirnya terus suloyo. Manungsane pengen ketiga, Gusti Allah gawe rendeng. Akhirnya gaweane Gusti Allah disalahno mbek manungsa. Mergo napa? Mergo manungsane sing ora paham kesempurnaan kajembaran rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula sangka niku akhire kali Allah Ta'ala kula jenengan iki diparingi panutan sing jenenge nabi lan rasul, diparingi tuntunan ajaran sing ditulis dengene kitab sing dibeto nabi rasul niku wau, dalam rangka memudahkan kita untuk menerima suguhan rahmat yang tak terbatas, untuk menggunakan apa yang disuguhkan Allah sesuai dengan aturan-aturan dan ketetapan yang ditetapkan oleh Allah. Tetapi oleh kita sendiri seringkali aturan-aturan itu dipahami sebagai beban. Kaya upamane Gusti Allah merintah sholat, awake dhewe perintah sholat karo Gusti Allah. Niku sakjane anugerah agung salat niku munggah pangkat sangka derajat kewan munggah dadi derajat sak dhuwure malaikat.
nalikane durung sholat ya ning padha karo wedhus, padha karo pitik. Tapi lek wis iso sholat munggah derajat bertasbih ngungkuli para malaikat. Lah niku gak dipahami. Akhire ngresula penak-penak turu ngantuk dikongkon sholat. Lah niku terus salah paham duwe anggapan lek aturan agama kuwi dadi beban hidup. Semanten niku nalikane kula jenengan di batasi oleh Allah ing dalam hal peparing. Pamane awake dhewe kepengin duwe cita-cita, kepengin duwe-duwe 50 juta, wis ikhtiar ben oleh duit 50 juta, donga wiridan macam-macam. Tapi karo Allah Ta'ala ketika duit 50.000 itu biasanya terus nyalah no takdir. Tak jani ya pengen itu ya 50 juta tapi orang takdir yang 50.000 ya bener ya muni takdir ya nampo unine takdir tapi hatinya gelo mergo kepinginnya 50 juta oleh mung 50.000. Nah, niku terus muncul lek ngarani menungso kepinginanku gagal mergo ditakdir Gusti Allah. Akhire meneng-meneng ora krasa Gusti Allah dituduh dadi pangeran sing tukang gagalno karep. Nggih ha. Nah, akhire ndek, akhire terus napa istilahe? Guru-guru takdir malah gagal kabeh lah niku. Padahal sajane takdir niku proses pembatasan sing dilakoni Allah supaya menungsane gampang oleh nampa rahmate Gusti Allah. Niku sajane takdir. Mergo takdir niku penampilan kodok kodar niku penampilan sifat kudrah iradah Allah. Lah sifat kudrah iradah Allah niku saluran rahmate Allah. Lah rahmate Allah niku mboten enten watese. Ngoten. Jadi rahmate Allah niku mboten enten watese, mboten enten ukuran sing ketek diukur karo menungsa. Lah menungsa niku kalih Allah dipersilahkan ngleboni jeguri takdir niku wau, jeguri rahmat niku. Lah jeguri rahmat niku enten carane. Lah cara niku lah sing mengke diarani takdir niku wau. Jadi senajan gowo iki bebas sampeyan ambane. Tapi sing mlebu ambek kan ya mung sak paru-paru. Ora iso sampean nyuwedhot kabeh ya, malah paru-parune jebol ngoten. Digawe terbatas iku mboten kok berarti Allah mboten welas. Tapi digawe terbatas supaya gampang oleh ngrasakno rahmat Allah Subhanahu. Nikulah sing sering kula jenengan napa istilahe salah kesimpulan. Lajeng enten malih sing kebrojolen, kemoncolen. Nalikane upamane hasil niki ngadepi napa ketentuane Gusti Allah. Enten tiyang upamane ndonga mandi, nyuwuk mandi arep apa wae gampang keturutan. Wong Jawa ngarani ya kesaktian, keampuan, santri ya keramat napa. Oh, macam-macam jenenge iki. Nah, niku sering kali kula jenengan sok lali lek. Niku paringane Allah. Sing diendelne, sing di elingi utawa sing dienggo patokan usahane dhewe utawa dongane dhewe. Apa ditakoki, Dik? Sama lek nyuwo kok mandi to, Dik. Lho piye oleh kuturakat ketenom kok. Dadi seakan-akan kuasane Allah niku kalah karo tirakate dhewe. Nah, niku namene brojol saking nilai keimanan sing nalikane menungsa nampa peparinge Allah. Mula sangka niku kudu ngati-ati lek nampa kenikmatan ya dan kelingan lek keparingane Allah. Lah upama sampean ngrasa repot pokok keadaan dan kelingan lek keadaan niku sing nentokne nggih Gusti Allah lah. Allah nentokne napa-napa niku
berdasarkan rahmat. Mulane apa-apa kon awak dhewe kon sering muni bismillahirrahmanirrahim. Iki. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ndak bicara soal urip kalih mati niki, mengke sampean nek purun angen-angen urip sing pun diparingi Allah teng awake dhewe niki blas sama sekali mboten usahane kula sampean. Awake dhewe iki blas ora karep, karepe ora apa nek golek. Karep urip, golek urip, tuku riso. Nyata-nyata urip sing disandang awake dhewe iki murni peparinge Allah Subhanahu wa taala. Dadi gak sama nangen-nangen. Napa jenenge? Nalikane bapak ibu dhewe biyen dadi nganten. Iki awake dhewe ning ndi? Dewi sama nangen-nangen. Nalika bapak ibu biyen dadi nganten awake dhewe ning ndi? Ben kok menengae. Ya mbuh ngono ta, nggih. Maknane ora wujud. Napa sing dimaksud niki? Lah kowe karep wujud ae ora. Lah kok saiki iso wujud iso urip. Niki sing karep sinten? Paham nggih? Lah mongko ngapunten niki. Bangsa sampean wis urip. Sampean niku sering mikir kuwale. Nggih ta? Bisa wis urip niku perkara nyambut gawe golek duwe tangel ngene susah. Sampe nangen-nangen iki, pola. Lakone sampean lak molah-malih ra karo-karuan. Sing sering kula jenengan niku lek muni kan kok guyu-guyu kamu perlu duwe to. Sing siji neh kok seneng men kan bar duwe bojo. Nek sing siji neh kok ketoke kok jiklak-jiklak seneng ati sama bar panen kok. Coba sama nangen-nangen. Seneng mergo duwe bojo, seneng mergo panen, seneng mergo bar oleh duit. Ya jar, taman-taman kene sing tenan. Omongan kuwi sakjane ora tepak. Sakjane wong seneng iku mergo urip. Lah, kok gak paham ya? Ayo kowe duwe bojo ayu tapi kowe gak urip. Sing kok senengi apa? Eh? Seneng mergo duwe duit jarene ngono ta? Ya jar, nasi numpuk duit tapi lek kowe ora urip kuwi mbok senengi apa? Eh? Jangan ngene to. Berarti wong iki sajane sing penting iki duit apa urip? Duit. Setegas urip diwalek gelem kowe nyor tak kae duit ora usah urip lho nek terus alungane senengane urip kok isih kok bersusah mesti sampean lali karo urip iku sendiri ngono regane urip ku pira iso dituku gak iso ngono lho paham ta mongko senajan kowe ora duwe duit lah lek isih urip iku jenenge tetep urip. Nggih, Mbak. Tapi lek kowe ora urip, lha mbok numpuk duit kirang gudang jenenge ya ya ora urip. Paham, Mbak? Manane napa? Sampeyan salah penemu duwe anggapan lek urip apa duit iki iso ndawakne urip. Lah niku lha jenenge wailun. Apa? Wailun li kulli humazatin lumazah. Ya, ngono ta? Allazi jama'a mala wa 'adada yahsabu anna malahu wong lek duwe perkiraan duit kuwi iso ndawakne urip kuwi ya wailun wale grempyang pikirane wis ora karu-karuan dadi urip entek wektune nggo golek duit bakso duite numput mati duite ra melu kemanangan-angan mula saka niku napa istilah bersandar, bergantung di dalam hidup ini bukan kepada apapun ya, hanya kepada sing gawe urip itu sendiri. Ora ana sing gawe urip saliyane Allah Subhanahu wa taala. Mergo urip iki
gak ada sing iso mengelola sakliyane Allah. La ilaha illa huwal hayyul hayyul qayyum niku Gusti Allah. Al hayyu niku sing urip, al qayyum sing ngayahi urip lan nguripi sing ora iso urip niku namung Allah. Lah awake dhewe iki urip karo Allah Taala, ora kok terus dikene urip terus diculecul ngono. Urip lengkap karo sak peparinge, lengkap karo sak peralatane. Urip wis dipasang kuping, pasang irung, pasang cangkem, pasang sembarang sih. Sampeyan ora tau golek. Tau golek tangan. Lah kok nyekel tangan duwe tangan kowe saiki. Lah iku sing maringi Gusti Allah. Lah kok bungsu wis urip wis dikene lakon urip terus duwe kepinginan terus muni kepinginane ora hasil terus enek sing muni urip pisan kok rekoso men. Nah itu kata-kata yang perlu dikoreksi. Kesulitan, kesengsaraan yang muncul yang kita rasakan itu bukan karena keadaannya tapi karena kesalahan pemahaman terhadap anugerahipun Allah Subhanahu Allah. Kalau sangkan ibu ulang jenengan dijak eling Allah, dijak kelingan kuasane Allah, dijak ngaji, dimahami anugerah Gusti Allah. Mulane wonten setunggalipun hadis wonten ing kitab Arisalatul Mudzakkarah wonten ing wingking Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad maringi riwayat hadis ad-dunya mal'unatun mal'unun ma'fiha. Dunya sing dienggone awake dhewe niki sak niki niki mal'unah. Nah dimaknani langsung mal'unah iku terlaknat. Tapi sakjane mboten langsung ngoten. Terlaknat iku tegese al-ibad anirido. Jadi ngapa lo laknat? Laknat itu tegese jauh dari kepuasan. Jadi dunia ini si ada sampai puas. Kenapa? Mergo dunia ini dibatasi karo Allah Ta'ala. Ya, ini dunia ini butuh nenten sing los tapi terbatas. Ya, urip ya arep ketekan mati ning dunia ini. Ya upama iso mangan ya paling ya sak weteng masih aku yang duit beras sak ton sempok pangan paling ya rong piring telung piring. Nah, terbatas mula diarani mal'unah mal'unun ma'fiha. Apapun yang kau temukan fiha di dunia ini itu mal'unun nih wow. Jadi wong sing sok ngeroso nah, aku oleh sakmene engko sukses opo mau hasil-hasil tenan ya. Ya gelo isi aku. Oleh loro pengen papat, oleh papat pengen 16, oleh 16 pengen 38. Duwe bojo siji pengen loro, duwe loro pengen 8. Ngoten to? Niku pancen ning donya. Opo mau hasil mesti enek sing sak dhuwure. Niki pancen donya dadi boten-boten. Napa? Kalih Allah didabal ngoten niku. Napa enten hikmah supaya awake dhewe mboten krasan ning donya sakjane. Dengke mesti Allah nyediani panggonan sing sempurna jenenge akhirat. Sakjane wonten hikmah. Mal'unun ma fiha. Apapun yang kau temukan fiha di dunia ini itu mal'un. Jadi sukses sing mbok temoni itu mengandung kekurangan sing sok-sok ndadekne awakmu gelo minimal enek kekhawatiran. Wong nyambut gawe iki lek isih durung oleh waya nyambut gawe ben oleh hasil kok wis oleh hasil wedi lek entek. Berarti arep golek repot lah goleki lek wis ketemu repot lah nunggoni. Dadi ora tau penak wong urip ning donya. Nggih mboten. Nek urung rabi repot lek nglamar kok wis bar rabi repot lek nafkahi. Pemenah kan duwe anak repot lek ngopeni tak terus e. Lah pancen ning wong ning donya.
ditunggoni jare ribet to akeh wong nunggoni lek ora ditunggoni jare kok sepi menrene wong reken. Ya terus sing penak iki sing piye? Nggih lah. Nggih weden. Sing ngaji teko kakek jare berkate ora cukup. Nek sing teko sithik wah luwe-luwe ra nek sing entekne. Lah terus penake piye? Ya sing pas, mongko pas ki ora tau enak. Jadi ad-dunya mal'unatun mal'unun mafiha. Niku sing dawuh Rasulullah. Tapi Rasulullah maringi peluang illa zikrullah wa ma walah. Nah niki sing kula jenengan kudu merhatekne. Enek ning dunya iki sing ora gelakne lan malah dadi kecukupan sing ora ana watese napa zikrullah. Zikrullah niku zikir niku maknane loro, enek zikir makna nyebut asmane, enek zikir makna nyadari keberadaane. Di mergo ngene lho nggih niku wau. Nek wong niku duwe krasa duwe niku enten ancaman entek. Nggih mboten. Wong lek krasa duwe enten ancaman entek. Niku mergo ora enek sing jamin. Tapi lek eling enek Allah, entek iku gak wedi. Mergo Gusti Allah terus arep paring. Mergo napa? Ngapunten, sampean sok lali to. Sampean iku lek duwit-duwit arep entek susah, nggih. Duwe beras arep entek susah. Sajane niku namung sesuatu sing jenengan lali. Sajane enten sing sampan wedeni sampan susahi. Napa sing paling pol-polan? Ya kuwi lek duwe urip arep entek uripe. Nggih. Nggih mboten. Awake dhewe iki urip kuwi sakjane sing paling disusahi kuwi lek arep kentekan urip. Nah. Lan delalah oleh golek tambelan kleru ning kowe wau. Wong kentekan urip kok golek duwit. Mergo duwe anggapan lek duit kuwi iso nambahi dan iku kecelek wong duit yo entek. Nggih ta? Ayo jajan. Kendaan urip njaluk tulung tanggane, kancane. Tulunga aku ben urip terus wong tanggane dhewe arep mati. Nggih ta? Lah. Mulane sakjane wong kelabakan paling pol wedine iku sakjane lek kendaan urip. Lah mongko lan iki sing awake dhewe lali pleng-plengan. Padahal sakjane ya wis dadi unen-unen setiap saat aman tu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi terus. Mukmin ora dijak muni ngene ora nyaut. Aman tu billahi terus wa malaikatihi terus wa kutubihi wa rusulihi terus wal yaumil akhir. Lah wal yaumil akhir kuwi sing jenenge urip. Dadi sejatine urip iki ora entek. Mergo urip kuwi dudu urusan urip iku urusane Gusti. Lah mengko Allah iku ora tau mati. Paham? Sing jeglek-jeglek iku lak meteran ning omahmu. Iya. Tapi PLN-e gak tau mati. Paham? Apa meneh tukang PLN selama tukang PLN isih urip ya apa mengko jeglek ya nek sing uripi meneh wong mau ya mbok waca inna nahnu nuhyil mauta ingsun Allah kuwi nguripi sing mati-mati dadi lek kowe mati ora usah wedi mergo arep diuripi karo sing urip mau paham wis bendina maca yasin wis wedi mati lho. Ora usah wedi kentekan mati mergo gudange urip sing gawe urip sing nyediani urip ora tau mati lan iso terus nguripi lan siap sampai didadekno rukun iman maknane kowe iki percaya lek arep entek akhir dina akhir yo maknane urip sing ora ana entek wong arep dikek urip ora ana entek kok malah bingung pengen urip ning kene ae urip ning kene iki entek sing ora ana entek iku ning kono lah ning kono iku wis disiapi percaya
Jadi wong bungah iki mergo percaya senajan menawa urung nampa. Yo. Enek wong dikandani. Apa bocah wedok dikandani wis pokoke iki bar wisuda tak lamar, Dik. Percaya wis bungah sik. Ora kok terus aku ora iso bungah lah urung dilamar tenan. Ngono kuwi yo. Kesuwen mosok bungah ngenteni. Nek ora percaya gak iso bungah, tapi sekali kowe percaya mesti bungah. Mulane wong sing percaya karo akhirat tenang. Iku manggone ning donya lah wis guyu-guyu mergo percaya lek duwe cadangan urip sing ora ana enteke. Niku pentinge wong iman. Mula saka niku kula njenengan dadi wong mukmin iku lek cara kula sing penting ayo belajar bungah sanggon-gon. Mergo awake dhewe wis manggon ning alam sing dihamparne kalih Allah. Sing Allah niku lek maringi ora enek watese, termasuk maringi urip niku ora enek watese. Nah, dene kowe susah ternyata mergo urip mbok batesi dhewe. Iku mau aku ora iso bungah lek ora duwe duit lah. Sing batesi kan kowe dhewe. Nggih to? Padahal putumu iki ra nek duwit iso bungah. Mung sekedar kok ciluk bangun iki wis bungah. Nggih to? Berarti bunga ini ra mergo duit. Sing gawe patokan bunga nganggo duit niku mergo menungsane nyawang lek duit kuwi iso bungane. Mulane wau teng ayate napa? Bal nggih. Napa? Yaksabu ana maula rata kala. Kala iku ora ngono kuwi. Ayo bazan nafil futomah. Justru wong sing padha nguber dhuwit iki nemune nemu sampah. Mergo dhuwit iki mung angka, ora enek barange. Bisane ana barange lek enek barang sing wujud. Kowe duwe dhuwit tapi pome tutup ya panggah ra iso ngisi bensin. Monggo tangkine dikeki dhuwit ya moh. Nggih ta? Nggih bener. Dadi sampean mara ning warung nggawa dhuwit sak gebok tapi warungnya tutup, bakulnya renek, itu patah kaliren. Mulanya, Gusti Allah mujud ini, orang mujud ini duit, tapi mujud ini barang. Ini boleh? Lah, gue disukui barang, malah boleh. Lah, gue salahmu. Paham ya? Jadi latihan awal ini, belajar dulu apa sih disukui Allah. Allah ini gue ndamel tatanan pun tepak, tapi sering-sering tatanane Allah niki ditampik karo menungso, mergo menungsane arep nganggo etung-etungan kemanusiaan yang kerdil, hitungan kemanusiaan yang tidak lengkap, tapi dianggap itu sudah maksimal oleh manusia, padahal ada banyak hal yang manusia tidak tahu yang mengakibatkan kerugian atau sebaliknya. Sesuatu yang bermanfaat dan berguna manusia tidak ngerti, akhirnya dianggap orang penting. Jadi kulon jenengan kadang-kadang nek ngitung wolak walik mergo menungso namung iso ngurus apa sing disenengi, orang patek paham apa sing dingerteni. Jadi asa antuhibbu syai'an bahwa syarrul lakum, wa asa antakrahu syai'an bahwa khairul lakum, wasan tuh ibu sayan bahwa syarul lakum. Akeh banget barang sing mbok gedingi tapi ku berguna, sebaliknya akeh barang sing mbok senengi tapi ku berbahaya. Mergo menungso kedungungan kebodohan, wa kanal insanu jahula, menungso iku bodho banget. Wong bodho kuwi kudune manut sing pinter. Lah ora ana sing pinter ngungkuli Gusti Allah. Lah menungso wis diceluk karo Gusti Allah, dikongkon manut ilmune Allah. Mula sangka niku Kanjeng Nabi oleh dawuh, "Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha." Dunya kabeh iki adoh sangka kepuasan. Dunya iki adoh sangka kerelaane menungso dhewe. Napa? Mergo enggak kagol duwe karep ora keturutan. Mergo apa? Mergo kelemahane menungso dhewe. Mergo menungso lek ngitung ora genep. Sing diitung rumangsane kaya wis pol-polan apike, tibae enek kecerobohan sing ora disadari. Biasane
mung ketok penake lali rahasiane. Pamane ngeten, conto mawon. Contone cah cilik. Cah cilik niku semange nyentek-nyentek ning ibuke njaluk es krim. Jane es krim ya mek 10.000. Tapi karo ibu ora ditukokne. Mengapa? Karena memang ibu ini tahu lek anake jalur es krim itu malah watuk, malah sesek, malah pilek sak teruse. Akhirnya karo ibu ora ditukokne es krim. Padahal ini ya mek 10.000. Nah, dari sisi praktek ibu membatasi kepinginannya anak. Pengen es krim ora dituruti om 10.000. Padahal ibu baru ada duit 1.000.000. 10.000 ya murah. Tapi kalau ibu tetap ora dituruti, mergo apa? Mergo enek kepentingan sing luwih penting, sing luwih gedhe, yaiku kesehatane anak. Nek dikai es engko malah lara, tapi lek ora dikai es engko malah sehat. Nah, etung-etungan ngeten iki nggih, bocah sing bodho mesti gak paham. Pokoke kaya wong sing wis dewasa ya kok. Pokoke nuwun sewu niki. Pokoke bulan Desember iki engko aku kudu duwit 250 juta. Apa aku arep apa bapak arep dadi nganten terus nggone maratua kudu duwe mobil anyar kok. Lah niku kepinginane menungsane. Nah, hikmah ketuhanannya tahu, Allah Maha tahu. Terus kalau Allah dihitung nih, tinggal lek dari 200 juta sudah cukup mobil tenan. Berkonde arep mameri moro tuane terus belajar nyopir lah, akhir belajar nyopir nuabrak wit mati nom ora sida rapi. Nah, itu Allah ngerti. Mane kalau Allah ora dituruti, ngerti lek. Jadi jenengan nalikane duwe karep ora keturutan iku ora kok berarti dipenggak karo Allah tok til iku mboten, tapi niku enten hikmah kelangsungan rahmat sing kula jenengan mboten paham. Lah niku lah sing sering kula jenengan ketriwal mulane langkah awal dawuh Rasulullah sing ora dilaknat sing iso dan nyambung karo rahmate Allah niku azzikrullah wa mawalah. Kelingan rahmati Allah, kelingan kajembarane Allah, wa mawalah lan apa wae sing wis diparingne Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor loro wa aliman wa muta'aliman. Wa aliman lan wong pinter sing gelem mulang, wa muta'aliman lan wong bodho sing gelem diulang. Karo-karone niki nglebone kajembaran rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pergo ngrombol ngumpul niku pangkate padha. Senajan secara ukuran boten padha. Conto sing gampang ngeten iki. Niki sing teng arep kula niki enten lepek, enten gelas, enten tutup. Aman delok. Sing nyata-nyata kanggonan wedang ngendi? Gelas. Terus tutupe ana wedange ora. Lepeke tapi kabeh tampil ning dhuwur meja. Nggih. Sampeyan ki ngoten sing jelas ketok pinter dalu niki kula wong sing ngaji kula. Nggih to nggih. Jenengan sing namung mlungu karo ngrungokne ngono. Tapi sedaya niki mlebu tenggene cadangan swargane Allah Subhanahu wa taala. Ojo amin wis kok amin piye. Jadi pancen ngeten iki karep Allah taala, masih sing bodho gak paham yo. Mlebu mlebu swarga, sing paham yo mlebu swarga, sing mulang yo mlebu swarga. Niku lah untunge nek kula jenengan melok zikir, melok ngaji. Mula lek jenengan ngapunten iki ngantep ukuran sukses iku mergo nyambut gawene hasil, nanggule panen, tokone laris. Tapi lek mboten enten hubungan karo zikir, mboten enten hubungan kalih ilmu, niku sakjane tesih wailun, nggih. Tesih rugi banget. Merga napa? Kesuksesan-kesuksesan sing ditampa niki terbatas. Kesuksesan sing ditampa teng donya niki
bakal nemoni sing jenenge pak, nemoni sing jenenge entek. Lah entek niku mboten enten terus e kejaba nyambung dateng sing gawe urip nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Zikir niku mboten namung kudu kelingan, maksude wong eling Allah itu ya zikir. Enten sing namung muni mawon. Tegese sampean muni Allah, muni bismillah. Niku pun luar biasa. Nggih, ngapunten aja dianggap sepele. Nggih, coba terus. Ah, nek muni tok lho, muni niku nekane. Kemana-mana. Apa